Sragen Bumi Sukawati kadugung Audiodrum System Putra Garuda. Marang janjimu wong ayu nyidrani sai kincur lali rusak ing awakku iki amarga mikir wong sing tak tresnani. Kacu kuning dadi pepeling nalika mbiyen kowe isih nyandeng pek ta pek prana mrene sing tak gawa ra bisa bisa najan mung sedila. Oke, dulur-dulur ingkang pijil saking ladan Jetis, temanten kakung, sugeng lelenggen, sugeng misani lumantar wisnu laras. Kanca-kanca bolo-bolo. Menteri. Masuk, Mas. Elingo marang janjimu wong ayu. Nyidrani sa'i kincur lali rusak ing awakku iki amarga mikir wong sing tak tresnani. Kacu kuning dadi pepeling nalika mbiyen kowe isih nyandeng mrana mrene sing tak gawa ra bisa bisa najan mung sedila. Sebab maturun iki kembali ke MC JKP ke Pak